Yo Chandra Pesona. Ayo Mas Kepio. Ayo sayang. Matur nuwun Terus Mbah Nur. Ya Dek, Mas Bagus ayo.
Pak Aris, monggo dikancani. Monggo Mas Bagus. Ketua. Monggo. Asik. Saya ibu aja, Dok. Salaman. Kira-kira kuat apa ora Mas Bagus ya? Diparani ngoyo-ngoyo jarene kok wis mangkat lunga Sembah Nun dienteni ngoyo-ngoyo jarene kok wis teko kono. Langsung foto dulu. Warna-warna pantakwane yen mau burung seprene wae duka pamuse trimo burung seprene wae. Nduk tek ya rada kuat sithik. Iso nyanyi berarti Nduk. Kan semalam udah belajar, Oh gitu. Patris. Berarti bisa nyanyi. Kuat, mangga. Aku mau kesini lagi sama Bapak. Aku mau sama Bapak. Iya, lagunya apa lagi, Nduk? Teater. Oh, lo kok kabotan loh, Pak? Ya Allah, kabotan tek ngono loh, Mas. Aku sakit hatiku ya Allah. Bareng Sembah Nun kepada keluarga besar Bapak Warti, sekalian Bu Parianti. Diparani kaya-kaya jarene kok wis mangkat lunga dienteni kaya-kaya jarene kok wis teko kono. Berkah barokah Bapak Warti sekalian Ibu ya. Asik. Warna-warna pandakwane nadyan durung ketemu dewe duka-duka pamuse trimo urung saprene wae.
Aris langsung tidak mriko mengke beksa monggo. Lho, mele Pak Mbak Pepi niku pun gangsal lho Pak. Wis jinak, nek karo Teki wis jinak. Karo Pepi lulut. Lagune apa Pak Aris monggo? Nggih, mengke Pak Aris duet kali Ibu Lurah. Anji. Luar biasa. Menika anu Pak Tris saking Bapak kala wau ngendikane Bapak Broto. Ya, Pak Broto. Pak Kurmatan dumateng pripun Bapak Broto? Ngagem topi. Lenggahipun Mriko ngagem Onci. topi. Bareng sampun. Ya Dok, sini Dok, Mas Bagus. Semanun Mas Wardi, jalan Ibu ya. Teki kali Pepi Arifi. Oke deh. Kalau dampingi Mbah Larno nggih. Nggih. Mbah Hember maju napa? Monggo Mbah. Mangke wonten Mbah Joko ugi. Ayo Nduk Tek dikancani Mbah Larno. Mbah Ustad. Sekali lagi selamat datang untuk seluruh tamu undangan Bapak Warti sekalian Ibu Parianti. Selamat menikmati hidangan yang sudah disediakan. Sakjroning ngariku nalika sliramu ninggal aku. Opo sliramu ora pirsa kudu sambat karo sapa asik muga-muga Gusti sokaban anggonmu bali iso kumpul kaya duwe uni jarane ditumpaki jaranan jarane ditumpaki. Monggo dulur-dulur kelakuan sekarang. Oke, mangke bablaske kapinut. Iki dulur-dulur saking sekarang monggo. Berkaitan kula sakandhake nyatakan berapa pesona. Aku kudu sampai
kumpul kaya dene Bablas ke kapilot nih, Mas. katon katon sliramu wae ojo lali pawelku uga foto kang bae janji-janjimu aku kang setya satu tak enteni nganti saelengku Ayo yo, cengkareng digoyang asik. batin iki anane tasarku tresno ati kang tak endem saron mikir ati-ati Ayo yo, kaya solo saben wanci tansah ayu ati nanging aku wedi bloko pungkasane kamahan loro Kateki. konku nandang tresno iki esinodran sadreping lampahi kula sawang sapa ngandung datang owah ati kowe kapelo sahiba bunga rasaku Iki bose. lamun bisa Monggo Pak Bu Sehat nggih Bu nggih? Alhamdulillah. Oke dipersiapkan monggo Bu mengke ngersake lagu nopo?
bisa dipun bablasaken Karang Kates bayar 200.000. Bablas Karang Kates. Ember Karang Kates bendungan weweton Malang kinclong banyu ning kenangan saben lewat pinuju ing Brangwetan lungguh netes ati tetapan lungguh jejer son elo maneh Tatur netra laras tembang asmara sumilire angin gugah rasa yo eling Karang Kates ning saiki kowe ora Karang Kates ninggal tresno aku kowe ane sumpah prasetyo ilang mustra saiki ana ing ati tanpa pamit tegono layang janji Soro ati mung tansah ngenteni Karang Kates gatesno kang sejati Nanti spesial buat pasukan-pasukan batik. Masih persiapkan nanti lagunya apa? Serodok panas lagi. Iya. Ayo. Mas Atek dan kawan-kawan nanti dipersiapkan. weweton Malang kinclong banyu ning gugah kenangan saben lewat